Sauntara kuwi diduga ngantuk sopir truk sing nyetir nok Dalan Raya Nasional Jombang nabrak rong omah warga ngantek cagak Telkom. Kecelakaan kuwi nyebabno pager ambek teras omah rusak. Untunge gak enek korban jiwa pas kedadian iki. Selamat yo kan? Iya yu. Kecelakaan kuwi kedadian nok Dalan Nasional Jombang Surabaya, pase nok Dalan Dusun Mojo Kuripan, Desa Jogoloyo, Jombang, Setu Awan. Truk nabrak tembok omah ambek bagian teras omahe warga. Selamete pas kedadian sing duwe omah ijek nok njero omah, mulane gak kerubuhan teras omahe. Kecelakaan iki kedadian pas truk sing disupiri Rudi Effendi 39 tahun wong Sumengko Kecamatan Jatirejo Kabupaten Mojokerto mlaku teko arah kulon Apengetan Mojokerto sakbare ngirim bataringan. Diduga ngantuk, truk oleh ngiwa sampai nabrak tembok ngarep omahe nggone Martiah 55 tahun sakbare kuwi truk nabrak cagak Telkom ambek teras omah nggone Yusuf Tohari sampai rubuh. Yusuf Tohari sing duwe omah ngomong pas kedadian wonge nok pinggir ratan ngarep omahe ape ngetero anake sekolah. Idep-idep krungu swara tabrakan banter nok bagian ngurine. Pas mlengak tibake enek truk nabrak teras omahe. Sakbare kuwi truk nabrak tembok omah karo cagak Telkom ngantek rubuh. Kedadian kuwi saiki ditangani unit Lakalantas Polres Jombang. Petugas sing nok nggon kedadian langsung evakuasi truk nganggo towing. Sauntara kuwi arus lalu lintas sempat macet pas ngelakoni evakuasi. Saiful Mualimin, JTV.